geter pateteran swasana jagat raya gegering kahanan labet pakartine manungsa kang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan sikut-sikutan jegal-jegalan sing kuat nindes kang sekarat sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman gara-gara pedhot peteng ngalimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Aduh, mati aku. Hei, Malik. Hei, oh. Aduh, mati aku. Ah. Aduh, mati aku. Ah! Hei! Wah! Aduh. Aduh, mati aku. Aku arep kok kapake mingkemo cangkemmu kowe kuwi mung wong melarat becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit tak cukupi apa sing dadi kebutuhanmu. Watone kowe gelem berontak marang negaramu negara Ngamarta. Yo, kowe berontak ana negara Ngamarta. Padha nganakno unjuk rasa kang cekak cukupe Punta Dewa Ratumu dikon leren nggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe nganti wani berontak ana negaramu bakal tak mulyake sing dadi uripmu. Ora sudi, aku ora bakal sudi nuruti apa sing dadi perintahmu. Aku ya ora bakal sudi. Senadyan aku wong melarat ning aku ora wani nerak pernatan. Prabu Punta Dewa kae ratuku sing banget tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakek bebangal kowe. Lakon mati kene iki.